Ini separuh ya, 2.000 sama ini kayak karena nggak mau lagi sama ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Ibu pengen didulang. Malah ibu pengen didulang. Tua makin berkarya. Asik kono ya. Asik kono. Asik kono ya Tan ya. Ini sarapannya ini pemirsa lho. Nah, ini nasi jagung, botok sama bedidi ya pemirsa. Bentar ibu tulang Tan. Ya ibu ditulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah iso ngeke meneh. Ngeke lho meneh. Alhamdulillah. Nanti sama gegek pemirsa. Tapi Enak ora, Bu? Enak banget. Ditulang anaknya enak banget. Cuma aku bocor. Kosong apa-apa ayo. Ibu pengen jangan apa kowe, Bu? Pengen jangan apa? Ibu ah. Ya jangan. Orang jangan nduk pengen gawe urap. Sesuk ya jangan e. So jangan tahu. Semur ngono, Bu. Umur tahun dok. Ngono mesti penjalukan ya. Hari Selasa kita kali pulau kan badhe rekreasi. Jenengan tenang tak jam mboten purun. Aku namanya. Bayi nggone omahku ya. Aku goyo mae. Ora nek digenjong semut to Mam kok iso. Masalah. Jadi tadi Pak Silo sama Mak Cah rapat hari Selasa, tukangnya libur, mau dandani tempatnya Bunda Dewi. Bunda Dewi bocor. Iya, mek bocor. Kamarnya bocor. Kamar. Ya. Sok ben dia omahku ya. Sorry Pak ya semen yo. Kadang ya nek mlesene dadi yo bocor. Wis nanti Mam, kuwi namanya telur setengah. Buat. Kok setengah buat piye to? Kok telur setengah buat jare Bu? Telur setengah mateng. Kok telur setengah buat iki lho piye le? Ya. Oh, setengah buat. Jare neh. Ampun. Telur ceplok mata. Sapi. Lah, kok iso telur setengah buat jare? Buat. Kok sing apik memang dah. Halo Maaf, pemirsa, pemirsa. selamat pagi. Halo. Karena ya Iki gelas pagi-pagi Nggih. bayi sarapan sego jagung. Nggih. Pemirsa semuanya, tak sapa-sapa ya sing tak ilingi nggih. Mbak Ratna Wulandari, Mbak Amin. Yanti, Mbak Sakantina Wulan, Mbak Yeni Heeh. sing ada di Singapura, Heeh. Mbak Luna Inul, terus akun namanya itu Ayah gitu loh, sopo ya. Terus banyak banget bayi Bisa disebut pemirsane satu nggih. persatu karena ya banyak. Jadi nek Nggih. ya ada sing lupa ya tapi tidak dilupakan ndak. Boten sering tak baca setia. komentar ini selalu tak bacanya awakku kesel bengi nuki sirah rondok mumpet tak waca tok boten kula bales. Kadang nek wis badhe subuh ngoten niku kan Intan kan wis berangkat adus, aku ning kamar dhewean ngoten niku kalih ndeloki komentar, ngapusi komen-komen sing ngoten niku lho pemirsa, enten sing ngoten niku lho pemirsa sing enten sing jud al ngoten niku lho, enten sing dewa mabuk, enten sing napa ngoten niku, enten sing Garut apa wis pokoke ngoten niku tak hapusi sing Mbak Indah anu nduk carane piye nduk ngene iki ben lak wis ya Allah nduk sakmene kae atusan ndang atusan komen ndang tapi ngonoan nduk piye kok darani ibu sing mromosikno padahal wis tak hapusi tak blokiri ojek muncul ae aku ngono tapi memang tak delok Bu hampir gone komentare YouTube ngoten niku pancen enten ngoten niku lho Bu. Iki apa nih jenengane? Tak wacane komentare. Bayin duwe komentar. Duwe ya. Ndi aku ditanang. Esuk-esuke ngobrol sih. Bukake piye iki? Ya bener. Terus Anda punya terus ngisar lho. oh sing isa tak tanya niku sampai Bu. YouTube-e panggone teng pundi bayi? Terus Tuh YouTube-e ning ditutup. Teng pundi Bu YouTube-e jenengane? Oh.
sebagai manusia biasa ya banyak salah. Nggih, amin. Mbak ngobrol nggih. Selamat pagi untuk Pak atau Mas Randy Sugianto, ada Mbak Erlinda, Mbak Arina, ada Mbak Anita Caem, Mbak Zeni Firmansyah, terus ada Bunda Dapur DPR Dapur APR. Oh ini ada Mbak Sakanti Wulan, Fernanda ya, Mbak Yesi, Mbak Dewi Risti, terima kasih. Kita ini gak Facebook ya enak gitu. Mbak Dewi Risti. Nggih, Mbak Artati Slamet, Mbak Titin Windy, Mbak Kaisa Ardani. Selamat pagi nggih. Ada Mbak Ira, ada Mbak Nats Laok. Iki orang India mungkin jenenge Nats Laok. Terus ada Mbak Fatma Damayanti. Ada iki Mbak atau Mas nggih, JVN Kis ya Kak. Oh. Ada Bunda Suwantini Wira Aji, halo Bunda. Terus ada Mbak Minul, Mbak Perinda, Mbak Dini Listia, Mbak Dudu Daniti, Mbak Yairina. Terus ada Mbak Itania, Mbak Nurul Hasanah, Mbak Denis, amin, Mbak Naila, Mbak Istiqamal. Halo. Mbak Istiqamal sehat selalu, ge. Sudah sering kesini sudah 3 kali mungkin 3 kali apa? 2 kali. Sing kemarin sama Pak Kamal habis dari Jawa Timur mampir ke sini. Iya ta. Tan ini Tan, saya kasih rezeki nggo jajan gone Mbak Lina, terus sawar ya Pak mbok jajan gone Mbak Lina. Kayak gitu nggih Mbak Isti. Ada Mas Atta Ral Fahri, Mbak Sulistiawati, ada Bunda Suhartini ini nggih paling. Ini Bunda atau Mbak nggih, pokoknya tak agak Mbak nggih Bunda nggih. Ada Mbak Ida, ada Sebasing Ani, Mbak Rima, Mbak Mia, terus ada Mbak Musdalifah SMD, Mbak Diana Widya, Mbak Asti dan semuanya nggih sehat selalu. Mbak Ratna Wulandari mang wis tak sebut. Ini Mbak Ratna Wulandari niku daleme Madiun Mbak nggih. Madiun. Nggih Madiun. Suatu saat Mbak insya Allah mbok kapan apa diagendakan pengen silaturahim ke tempatnya Mbak Manohara, mungkin kalau jenengan dalamnya cedak insya Allah sak sempatkan pengen silaturahim. Iya makanya Mbak Sis ayo kita doakan, kita semangati semoga sehat selalu. Oh intan nenek rezeki kan pamane Mbak Indah. Mbak Indah nenek waktu atau bisa ngajak minta tolong itu loh pakai si kuning kan berarti servis. Mas Wahyu sering dimintai tolong mak itu ge bayi ge. Ngoten wis pokoknya tinggal nanti lah. Sing penting dalam hati saya ini pengen silaturahim ke tempatnya Mbak Mano. Supir ada surat Mas Wahyu. Nek terus rempakan dereng gadah to pemirsa. Ndak punya turne jauh ya ndak berani. Paling jauh paling yo nyampe tekan. Nggih. Pon ngono kuwi nek adu-adu nemen kok Mbak Tepan. Sik yo pemirsa. Mbak Yes kan nggih, iya dan pengalaman. Mbak Yes nggih jarak jauhan tapi kan nek takjak kan mungkin pripun kan tempatnya Mbak Indah kan bikin konten. Oke, nanti tinggal dibicarakan lagi. Nek sing ngeten ajeng sura ajeng nanggap ketoprak nawi ngoten lho Bu. Mbak Mano. Mbak Mano nggih. Pengen berdoaan Mak Sawi soalnya kemarin itu pas digawe Mak Sawi mriki. Mak Sawi iki ya wah luar biasa. Gosip ngoten. Nggih matur suwun nggih pemirsa. Oh, ada Mbak Januari Februari. Ya nggih. Matur suwun nggih atas Mbah niki ajeng telas lho bayi. Yo, Dok iki anu dok cas dok ta. Nanti disambung lagi nggih nek wis urapku wis mateng nggih to. Yun aku tek pengen maem urap ngoten. Aku pengen maem urap pas sampe kering ngono tok lho Yun wis pengen dahar ngoten niku sampai. Karena Mbah itu anu kalau mangani wae-wae. Enggak, mangani wae anu apa jenenge
Iki casno nduk nggon ibu enak ya. Di. Cus, jeneng ndek wingi pun diocaki dereng per. Wis tak sitok. Nek jenengane kados ngemil per, intan barang malah mboten napa-napa. Casno nduk petek. Heeh. Oh gak oleh lho Bu, nganu jenengan niku apa jenenge coro goreng jangan cemilan ra oleh. Lah coro goreng, coro bumbu, lah kelabang. Kalau cengking. Kalau cengking enek Undur-undur. Terus tak pangan. Iku cemilan, Bu. Lo nasi jagung sakmono. Nggih wis sarep. Mengke nggih berarti dare mengke nggih. Siang nggih. Walah Bu, angsa 10 menit Bu ngene ae. Alhamdulillah. Oke, selanjutnya Intan dimintai tolong sama Bunda Dewi untuk njukuke godhong kelor ya. Mesti mlayune bianter. Sing nom-nom lho, aja sing tuwek kaplak mbok jepuki. Ape disayur bening karo gambas. Sing nom, Duk. Ini ya. Iya, hop, stop. Terus dhuwure. Ini ya. Iya. Terus Iki lho, Duk, Intan. Iki lho, Intan. Iki lho, Duk. Iki lho. Lah, iki lho 6 Iki lho, Duk, Iki lho. Nah, iku. Oke. Sebelah mau ya, sebelah ya. Oke. Sebelah kono neh. Enak kok. Gantine bayem iki nek nggo sing apa punya asam urat ya toh. Ya, oke. Alon nduk kipase mbok tuarek mak ceweklak ngono ya engko nek ceklek piye. Bunda mau masak kelor. Masak sayur kelor. Iki segere karuan pemirsa. Untuk pengganti bayam. Karena nek umur kayak bayi ini kayak bayam Cekot. Nek daun kelor kan enggak ya. Yes. Tapi nek pamane nggih bayi kolo-kolo suwi gak dahar bayi mak sithik lah mboten napa-napa to. Maksudnya iki kan suwi saumpami jenengan jajal sithik Mari besane tambah pengen. kontol. Coba. Amun sapa niku. Gak apa-apa nduk urung nyapu tak saponane. Urung nyapu. Gak apa-apa ben. Ben iki kakekne. Kena anginmu lho, anginmu bantere pol kok. Nah, seperti Makanya gini loh. pemirsa, kita mau bikin orek tempe. Lah untuk masak nganu ya pemirsa, untuk masak urap tak sopan ora ya pemirsa. Soalnya kan ning dapur kuwi musiknya Mas Dian kan mesti copyright ya pemirsa. Soalnya lagu-lagu sangat terkenal ya. Kenging hak cipta di rungon-rungon Pak Silo karo Mas Dian. Tas ning kene kan proses ngetoki tempene tok nggih. Kok dadi nek wis mateng lagi. Kok nek musiknya mati nggih tak syuting nggih damel urap. Tapi ngomong pemirsa sudah banyak yang apa istilahnya untuk bikin urap kan sudah banyak yang bisa urap klopo enak sayur berarti wakeh banget iki kok tuh tempenya wakeh urap karo tempe kecap. Pun ngaten mawon nggih, mengke terus lombok ijo niki. Pethi lombok ijo. Terus diisi brambang, bawang, tomat saiki, uyah, gula, penyedap saiki. Wis ngoten mawon. Tempene digoreng. Ambahi pengen dahar urap. Tak godhog ane kabeh sayur-sayurane.
ngeten mawon nggih pemirsa. Tutup, Dok. Tutup kamar mandine tutup. Tutup. Wes. Nggih pun pemirsa saya tak langsung proses gawe urap nggih. Keringetan berarti ya sehat lah, Dok. Kadang nek awak mriyang ora iso keringetan, pengen keringetan kok nggih pemirsa nggih. Lah iya lah. Ngundang ngomong. Ngomong terus terang. Soalnya nek lagu Nuhdian. Anu Nduk, apa nek ngarane engko nek sido lho ya insyaallah. Jadi Mbak Indah dan kru mau kesini mau bikin sinetron ruwet. Neng gawe konten ning omahe Makja apa ning ndi? Ya mbok ngerti. Nanti adalah drama seri Dawet. Dawet Drama Korea. Ruwet. Nek Mas Dimas punya Cawet. Cangkruan Ruwet. Nek Mbak Indah Dawet. Dawet kuwi nganu drama ruwet. Nek Bu Yuni mumet. Wes ngono. Iki ono kacang. Terus enek toge karo bayem. Ngene iki yo nek mam urat ngene iki yo Nduk yo. Terus ikune godhong jati yo kan yo. Rasane winuk Aduh. Di ini aku digoleki Mak Pah pas ning kene iki. Iya Mak Pah kangen nih, entan suwi gak rono kena opo. Lah mari kan yo ada tukang ya kan. Ada tukang masuk ditinggal. Kadang tukangnya kecuali ditinggal ki wis kabeh beres, Pak. Materialnya pun sedaya. Sampun, terus bakul material kadang ya tak WA, mungkin nek pamane enten kirangan jenengan kula WA terus jenengan kirim nggih, mengke artonipun rasane ditransfer Mbak Indah. Kan transfer ra budak kan. Rayen ceros ya kuwi. Sing iso kan transfer kan Mbak Indah. Diono Mbak Indah lewat HP-ne Mbak Indah. Nah ini lewat ATM kuwi aku biasanya dikancani Repa mbek Bunda Dewi ditutulno. Pernah pemirsa apa transfer seseorang ki kleru sak angka lho. Aku wis ngomong niku pun kula transfer gua ngono kan untuk beli susu ambek beli pampers ceritane kae wis suwe yo. Dereng Ibu ngono. Lho ternyata kleru sak angka uga ndekne kan terus aku wis bar kuwi terus kuwi apa jenenge nyuwun tulung Repa anakmu nduk Pak ngono mbok memang tinggi adik iso kleru aku ngono kleru sak angka isone yo dikancani Repa wis oh iki lho lagu iki ngene iki mesti anu lho wis katane nduk kan langsung dong gawe urap sudah selesai. Saya masukkan ke dalam wajan tanpa minyak, tak ngenekno ben rondo ilang banyune, supaya awet sampai engko kuwi teksture urap kuwi awet. Adek sentak, sentuk. Bayi sare ya, Dok. Ning nggone Bunda Dewi, kamar Salwa. Kamar Salwa. Jadi ini nanti bayi dijupukno. Iki tak repiune dhisik karo intene. Inten wis bar sarapan Ibu sing rong maem jere. Ibu soteng ya. Intan melo soteng ya gak apa-apa. Dadi ana kering, ana urap, enek nduk. Nah. Nggih pun nggih pemirsa, kita langsung mereview urap. Ini ya. Wes Ibu pengen tak masak apa? Oke. Cus. Oh, alah, ya, iya. Sesuk mbok apa? Jarene mang tumbas tahu apa mbok bumbu kecap karo ndok.
Wes. Selesai. Dan tak upload dan tak review nggih pemirsa. Cek tangane, intan tenan gak mak tenan? Berarti iki ibu mau dhewe ya? Ini tak dulang ibu. Tidak mau. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ya Allah. Urap tempe. Ndok badar. Kinai. Nah ya kin aku kan. Pengen tak pangku. Wetenge ibu nganti abene kriu. Pengen tak gendong Dinara. Tapi aku gak dijak ini. Baik. Saya Mbak Indah. Ya. Tak gak dijak ini Bu Kina. Ambang kok. Nah, tak tulang, Dok. Tak mau. Jajal, duduk malah. Tidak. Aku suara. Pengen awake cilik terus langsing. Pengen awake langsing kaya mamanu. Intan nggak boleh gitu kaosnya. Yang bagus lah. Ini lho. Kaosnya sudah tarik-tarik, Dok. Mbak Manugari, siapa itu? Mbak Manugari, itu loh. Siapa Bu? Sebenarnya lali aku. Manugari. Lali aku sebenarnya. Bu. Pramugari bukan manugari. Pramugari itu yang di pesawat itu loh. Iya. Sing orangnya ramah banget kepada semua penumpang, orangnya ramah banget. Iya. Ada yang bisa cantik banget. Awaknya cantik, mukanya juga orangnya baik hati. Ada yang bisa saya bantu Ibu. Iya. Ini dibuka ya. Ini cara memasang sabuk pengaman di kursi. Piye Pertama bahasa Inggris, terus bahasa Indonesia pas zaman ibu kayak, terus terakhir ya bahasa Jawa halus. Tenan pemirsa pas zaman kae untuk Garuda pelayanan pakai bahasa Jawa. Bahasa Jawa kromo halus. Sugeng siang Bapak Ibu. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Bahasa Inggris gimana? Welcome to Mobile Legend. Welcome. Ya aku lali aku nggak salah. Selamat datang. Semoga perjalanan lancar, menyenangkan. Alhamdulillah ya Allah, enak sekali. Jauh nih pun pemirsa nggak? Jajal untuk masakan Ibu. Tapi Siti ae. Bismillahirrahmanirrahim. Dah. Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Kami pamit dulu nih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jus.